Namastu namasidham sekaring pawana langgeng putra kungger Kandiawan aja banget nggonmu katrem ya Ngger elinga marang janjimu Kandiawan elinga marang janjimu Kandiawan Kono sasi manising sucan mawarna lintang ing jagat laya gumalar wonten menapa sinuwun ngantos damel kaget menapa paduka mboten bingah dhateng putra paduka ingkang nembe kula kandhut ingkang sakmenika sampun ndungkap sapta candra sinuwun Yayi garwanipun Kakang Gunitawati
sing gedhe pangapuramu yo Yai. Sejatine tanpa beda lawan Siadi, pun Kakang rumangsa gombong. Nanging eman. Dene ra bisa lestari katresnanipun Kakang marang Siadi. Kula dereng ndungkap rasa paduka sinuwun. Yai, pun Kakang njaluk pangapura. Pun Kakang kudu ninggalake Siadi. Males dene ludira kawamang kekono pansumirat sinuwun menapa paduka tega kaliyan kula sinuwun. Kula taksih betahaken pengayoman miwah katresnan paduka ingkang sinuwun. Kula mboten saged pisah kaliyan paduka sinuwun. Menapa paduka ajeng tega kaliyan putra paduka kang nembe kula kandhut. Yai, pun Kakang njaluk pangapuramu yo Yai. Pun Kakang njaluk pangapuramu. Pun Kakang ora bisa piye-piye Yai. Yai, lilanana pun Kakang pamit. Mongso bolonggon munggul-mentah marang putramu yo Yai. Sinuwun, ampun tega kaliyan kula sinuwun wis. Pun Kakang njaluk pamit Yai. Sinuwun. Koritawati, oh anakku Nger. Pitana anengge menika tuhu minangka tetungguling carita anengge negari Himantaka ya ing Mani Mantaka negari ingkang kekutha raja ing Hiranyapura dadya kedatoning bangsa Niwata pramila datan mokal lamun negari Himantaka negara kang panjang kunjung pasir wukir roh jinawi kemah repah karta tata turaharja kalokoning prajamu arum ngasmani Nalendra kang jemrinata ing kono tuhu punika ingkang wenang minangka jejering Nalendra wakil Nalendra kang pinandhita jejuluk Prabu Gurnita Suwara anujari sajuga sang nata lenggaing madyaning kedaton denadhep keng putra sang Dyah Ayu Dewi Gurnitawati nalika samono sang Dyah Ayu nedheng nandhang Sungkawa labeti nilar ingkang garwa Prabu Kandyawan wiwit ngandhut ngantos lairing ponang jabang bayi ingkang garwa dereng timbul cinarita wis sabta warsa kalenggan punika Kang putra wis ndungkap temlewu sabenari tansah amotah kaliyan kang ibu nyuwun preksa sinten sudarmanipun
Jibak penggali sang Dewi Arsa nyuwun kali damar mringkeng Rama. Jagat Dewa Bathara wasesaning jagat. Putraning Sengger Gurnitawati. Yen pun Rama dulu sajak sira ana wong Sungkawa ana apa nini gagem matur marang pun Rama mbok menawa pun Rama bisa asung kali damar mring sira. Duh Rama jimat pepundhen kula ingkang dados petenging manah kula mboten sanges. Awit pamotahipun kula nirbita ingkang samangke sampun ageng dungkap cemlewu. Sekedhap tansah nyuwun preksa sinten ingkang ukir juwaraganipun. Inggih menika Rama ingkang dados petenging manah kula awit seklimah kewala kula mboten saged mangsuli aturipun kula nirbita siang Pantara Ratri ambung cipta pukulun putuku nger putuku bocah bagus nirbita. Wiwit esuk ora katon bareng bali saka dolan katon buket pas mun nerocos ketempen waspa. Ana apa, Nger? Ora ana apa-apa kok, Eyang. Aku ki mung arep nyuwun priksa. Lho, arep nyuwun priksa bab apa? Aku ki nyuwun priksa jane Ramaku kuwi sapa? Oh ngono. Yen sira takon Sudarmamu, ya pun Eyang iki. Oh, Eyang ki ngapusi. Kowe iki rak eyangku, kowe iki rak ramane ibuku. Wong kanca kancaku kuwi duwe bapak, duwe ibu. Aku ki kok duwe ibu ning ora duwe bapak, mara gage bloko Eyang. Bapakku kuwi sapa? Jarene Eyang, wong kuwi ora entuk goro. Yen goro mendak dosa lan yen Eyang goro karo Nirbita, mengko yen Eyang dosa kepiye lho Eyang? Suram Dewangkara kingkin lir mangos wokan layong denyo ilang memangise watananira landung Kumah kocamrah nyomaratani putuku nger putuku nyawa jimating pun Eyang iya samengko sira wis gedhe kaki wis wancine sira ngerti marang sapa kang nerahake kowe kulup ya sira iku dudu anak wong pidak pedaraan loro saudon telu saurupan ing isor iku turasing Ngalindragung ya mantuku ing Himoe Mantaka jejuluk Prabu Kandyawan. Aku ki anake Rama Prabu Kandyawan Eyang iya. Lah saiki Ramaku nang ngendi? Aku bakal sumusul Eyang. Ya iki kaki kawah ana kulup aja dadi gelaning atimu. Wiwit jeneng sira maksih jroning kandutan udakara 7 sasi. Kang Rama sirna saka praja los tanpa pamit, tanpa pepoyan marang keluarga, marang Eyang lan marang ibumu. Enggo seprene pun Eyang ora ngerti dodok salene ngendi Sudarmamu kaki. Wis kula Nirbita aja jejuing penggalihipun ibu ya kaki. Nadyan Nirbita ora diklumentah dening wong tuwa lanang nanging
saguh dewasake lan mluwentah kowe Nirbita ora iso ngono Ibu. Aku pokoke kudu ketemu karo Kanjeng Ramaku. Aku bakal takon karo sapa wae yen ku bakal munggah ning kayang arep takon marang para dewa. Nirbita, Nirbita Kanjeng Rama. Indriaksa Sara Maruta Batobat Mako kowe kuwi jenengmu sapa? Lan asalmu saka ngendi dene kumawani mrubet anggone para widodari ora gegladen lenggot bawa nabogamna lokananta. Jenengku Nirbita yu. Aku saka negara Himahimantaka. Dene duwe karep apa sira munggah ing Karang Kalidodaren? Yo, aku kirene arep goleki Kanjeng Ramaku. Aku tuduhna dewa sing dhuwur dhewe kuwi sing ngendi aku arep takon. Saiki Ramaku ana ngendi? Ora kena. Ora kena. Ora saben kita dilani ngabiyantara ing ngarsane Sang Hyang Pramesti Guru. Tinimbang kowe kena siku dendaning dewa, mergane minggat to kowe Nirbita. Wah kok iya sia-sia temen to yu. Wong mung arep takon wae dadak dingel-ngel yen ora gelem mangsuli tak ora arek nggon kene lho.
para widodari padha wah do mlayu kabeh.
Om awik namastu namasik dam sekaring bawana langgen. Ana buta bajang munggahing kayangan gawe geger. Yo. Ngibarat geni mumpung isih sepelik. Bakal tak sirnake dina iki. Pusakaku. Kyai Wajrapati. Kage sirnakno buta bajang kae. Marata Jaya Marata ayo para dewa tuduhna ning endi bapakku yen ora kelakon sungsang bawana balik. Kendang kapracundang nenggih Raden Nirbita samono dumawahing kula Majeti tupi wungu saking kantaka rempu sarangguning sarira netra kang kiwa dadi cacat aku tak ludira anelsi sakoja rangga Anggong karantan uripe Sang Nirbita ing Pulo Majeti amung boga memangsan kang sumanding anginum tumetasing embun langkung saking tigang warsa dene Anandang Popo sangsaya manjing kadya tapa brata anujari sajuga ing tengah ratri wulan purnama sidi kedadak wonten lintang alian jumlorot saking dirgantara ing gegana kopar taana joilane lintang panjerena manjing jero lalaan kagiat kagara wekasan Raden Nirbita ngejawantah Sang Hyang Udra kala sampean ora ngambahing Bantala
ngucah nyamu mlerengi mripatku kowe makhluk apa? Ong ilahing mangarca mana sidam sekaring bawana langgeng ulun nirita. Aja kaget ulun iki dewa wisi ulun Sang Hyang Rudrapala. Nirita panandhamu kang kasangsaya ing pulo Majetiri. Ulun mireng rina wengi jeneng kita tansah sesambat mewah manembah marang jeneng ulun. Mulai wektu dina iki ulun bakal paring nugraha marang jeneng kita telung perkara sepisan. Ulun bakal paring nugraha aji gineng mangras kerti kang wis ulun papakake ing jero telahira. Dayane sira tan cedhas saking gegaman nanging wanti-wanti kula cethakira rumatana kanthi nasti iki sabab iku dadi wewadinira. Kaping pindhone jeneng kita bakal ulun paringi kawaca kadewatan mewah busana kanalendrang. Dayane sira dadi satriya kang sekti mandraguna tanpa meguru. Dene kaping telune jeneng kita ulun menangake garwa sipating widodari. Yen wis tiba kala mangsa jeneng kita bakal ketemu kalawan jodhonira kang asipat widodari. Kaki eningno cetamu bakal ulun busanani kaki. Smerina semubang Iwan Haruna kadiretaning uga rapuh sakaning kokiloring kanegara kakater Ong mangacamana sidam sekaring bawana langgeng. Nirbita bareng ulun busanani jeneng kita katon langgang kumala-kala. Keklawan wujudira jeneng kita bakal ulun paringi jimat asma Niwata Kawaca. Niwata kuwi jenenge bangsamu, kawaca busana kaprajuritan. Ulun kekudang sira dadya satriya kang sekti mahambara. Dadya tetungguling bangsa Niwata. Kulun kula ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan awit kanugrahan paduka. Nanging sanes menika ingkang kula ajeng-ajeng kulun kula rewangi sangsaya sinangsaya menika awit kula kepengin pinanggih kalian ingkang nerahaken kulun wonten pundi dunungipun Kanjeng Rama Prabu Kandyawan kulun nambang tengara Om awi genamastu namasidam sekaring bawana langgeng kaki Niwata Kawaca ulun blakani nanging aja gelo sejatine wong tuwanira jejuluk Prabu Kandyawan iku wis manjing kamuksuhan. Kuwi nengko ing kodrat ya mung sak sliring bawang sugenging Sudarmamu nanging aja cilik ati ya Niwata Kawaca. Isih ana tilas tabete Sudarmanira gurune peparap Begawan Mintuna kang samengko dedepok ing Pertapan Indrakila. Bapak Bungkawa lir
durung lega lila lamun durung bisa malsasra wirangku marang para dewa utamane Bathara nanging ancas ingsun amung bakal nglamar Bathari Supraba. Tobat. Menapa menika mboten langkungi taker to sinuwun? Menapa paduka mboten kemutan bilih paduka menika sampun dipun paringi putri Triman inggih menika Bathari Prabasini ingkang samengke sampun paduka rasuk. Malah sampun waras sepuh dipun wastani paduka menika diwenehi ati Prabu Kala. Cukup. Aja mung waton bisa ngucap kuwi tepet mega. Ingkang winastan katresnan kuwi ora bisa dijoli karo sapa wae lan apa wae. Sing dadi katresnan kuwi Supraba dudu Prabasini. Kajaba saka iku mban mestuti dawing guruku ingsun kinen boyong Begawan mintuna kang samengko dedepa ing pertapan Indrakila minangka suling sudarmaku mban sinuwun kula ingkang sowan. Wisaya Indraksasara Maruta padha sinuwun ngaturi ketiwasan sinuwun toko pasan kepiye anggenipun Gusti kula Mamang Murka madosi pertapan Indrakila yektosipun sampun dumuging sukunipun Redi Indrakila lah. Awit mboten sabar manahipun lajeng ngamuk unggum risak putrayunipun Aldaka. Mboten mangertos sampeyan parani bilahi Gusti kula Mamang Murka salah kedaden dados waraha. Lah dereng mantos saged kula rukti banggenipun malah kangge perebatan satria kekalih kang nembe bebedak sinuwun. Dadi Abdi Paduka pun Mamang Ditya Mamang Murka samengko sampun pejah sinuwun. Weh, lah dalah buta goblok. Sumobra mahning awal nataring kang ana wanodya sulistya ing warning corong prabaning lerengi mripatku. Iki sapa kok? Oh, kula niki yen makyah meten iki pun mboten ngertos napa-napa. Kowe ngerti ra lho kuwi sapa lho? Ayo keneh kuwi mantanku ndek-mben ngono kok ya. Oh, wandamu kaya entong. Arep entuk cah kaya ngono kuwi. Menawi mboten mantu menika Bathari Supraba kuwi nggih menika. Wanodya kang rina wengi tansah tak gandrungi Bathari. Padha bejo sak pratamu Bathari. Iya Sang Prabu. Nering sambikala sak praptaku ing kene. Sang Prabu
nggon ulun prapta ing Mantaka kene sabab diutus dening Rama Kukulun Bathara Indra kinen boyong paduka Sang Prabu Niwata kawaca arsa dipun dhaopaken kaliyan ulun Bathari Suprabu. Mengko dhisik ucapmu kang mangkono mawa apa mung dapur lamisan. Ora watak ing Jawata Cidra ing janji. Mban ana tamu saka adoh malah padha pating klolong ning kono. Gage ning pepungkuran Tawisna unjukan. Togok lan kowe belung ning pepungkuran Tawisna dedaran. Kuwi nggih kula sampun tanggap kersa paduka sinuwun. Kowe ndang ning pepungkuran Tawisna dedaran. Mboten kula niku mriki mawon. Kula niku aja nonton alang ujuri jenengan niku pripun ngono. Lah tobat ki demang iki kok ya wong sampun sepuh kok nggih mboten tanggap adu semu. Niki dalipun Kyai Nem ingkang kepengin berduaan. Nggo jenengan kali kula mawon, mengke kula sukani. Wah ya, kok wis ora masalah ya ini iki isuk-isukan iki. Ala ritek sepenting iso. Ana tetembungan kena gigi uang kembali. Lambene kang togok iki koyo ya kowe. Arep pethoke wah solahe koyo sampak sesek. Arep dipethoke ya dadi ayak-ayak kowe. Bathari. Lekasing dewa kang mangkono mawa jaja mung dapur samudana anggone bakal ngarah patining sun. Sang Prabu pramila Kanjeng Rama Kukulun Bathara Indra ngutus kula mriki awit sampun kanthi patimbangan ingkang sakelangkung rungsit ngelingi bilih paduka menika satunggaling nalendra ingkang Sura Sekti Mandra guna kang tedas saking gegaman. Ampun malih pusakanipun Kanjeng Rama Kukulun Bathara Indra Kyai Wajrapati. Nadyan Kyai Cakra Baskara pusakanipun Sang Hyang Wisnu Yekti tangtuwa mbucikaken kulit paduka. Wah iya. Ingsun ki nadyan dikrocok pusaka sak jagat ora-orane yen bisa mbucikake kulitipun Kakang. Waton ora nyenggol telaku lho ya. Mekaten sinuwun. Iya. Ning tenan kowe ora gelo tak pek bojo. Rupaku ki wis elek ya to. Derajatku ki asor ya bener. Aku ki ratu. Ning ratune bangsa Asura. Sinuwun naminipun katresnan menika mboten mawas ndek during derajat miwah pangkat. Katresnan menika mboten nyawang sing rupa. Katresnan ingkang sayekti menika tuwuh saking krenteking ati kang suci. Katresnan ingkang mawi dasar bagusing rupa miwah luhing derajat menika sanes katresnan. Katresnan ingkang satuhu menika purun rimah napa wontenipun saha pepiranganipun awit sedaya titah menika mboten sampurna. Soling anti kleru macan kro loro bentrok semayar-mayar dasar kuning nemu kiring wong ayu
patinipun Kakang maneka pun Kakang Bancun lelo-lelo manjing tilam sari ora suwe-suwe wong ayu cukup sak pemareman wae ya wong ayu. Sinuwun kula menika jejering mantasaning widodari minangka tepa palupining Hapsari. Kados menapa surakipun jagat menawi kula purun ngladosi piyai kakung ingkang dereng dados garwa kula. Wah, wis. Ya banjur kersane Yai Bathari kepiye? Menawi paduka mewah kula sampun kaleksanan dipun dhawuhaken ibaratipun kula menika sawah monggo kersa anggenipun ajeng garap dipun garap enjing siang menapa dalu nyumandhakaken kuwi tenan saestu. Wah iya aku yen mangkono ingsun manut kelawan kersane Yai Bathari monggo sinuwun tindak dhateng Kahyangan Suralaya serak dados pangerantunipun Rama Pukulun. Kake Prabu Niwata Kawata nyaketa lungguhmu. Nun inggih Kanjeng Rama Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti. Ya kula wis pangabektimu wis ulun tampa gawe bombong ing kiaspun Rama kaki pangestuku tampan ana. Nun inggih Rama Pukulun pangestu paduka sampun kula pundi saengga jejimbat Pukulun. Menapa paduka kesupen kalian kula punika pun nirdita ingkang gangsal 12 taun kapengker nate minggah ing Kahyangan Tanglet teng pundi Sudarma kula nanging malah paduka tamani bledhek ngantos ngendangaken kula kowe ladalah anakku putraku mantu Niwata Kawata ya. Pun Rama njaluk pangapura ya kaki. Rikala samono pun Rama kekilapan marang jeneng sira ya. Wah sujune sira iku titah kang pengpengan. Upama ora kelakon lebur dening pusakaku ke Wajrapati. Kaki Prabu ing wektu dina iki pun Rama banget bombong dene Darwi mantu sira. Kaki mula gage iki minangka ganjaranipun Rama marang anak mantu ya ngger. Wah! Ayo.
ora biyen ora saiki. Jebul semono letak bebudening bangsa Jawata ya. Apa yen dikira wis ijen tanpa wadya bala. Prabu Niwata kawaca jireh ketih wedi mati ayo. Wong 1000 bareng maju sayuta bareng mara. Tak gawe sungsang pawana balik kaya Suralaya. Ah! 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 Oh, ayo. Prabu Niwata kawaca jejulukku. Apa wis serep nyawamu wani nyawamu Prabu Niwata kawaca. Wah, get nyawamu. Wah. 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 Sang Harjuna ya mesti Sanjata Pamungkas, Kyai Pasopati, Pesat ya putu cetake Sang Prabu Niwata pecah sanalika
pecah niku sampun pecah. Jagat ora adil ya, Kang. Jagat ora adil ya, Kang. Jagat ora adil. Jagat ora adil. Sinuwun dilimpe patine ya, Kang. Sinuwun dilimpe patine ya, Wong Kang. siji musuh wong sewu. Wong siji musuh wong sewu. Jare wong perang ki siji musuh siji. Jare wong perang ki siji kroyokan ya, Kang. Panine mung kroyokan. Ya saiki jakate lagi jagat. Ya jakate wong lagi jagat. Jakate wong wedon kok lho. Biyen ki wong perang ki ana aturane. Biyen ki wong perang ki ana aturane. Perang waton api awur-awur. Perang waton api Rusaki awur-awur. apa-apa. Ngrusaki apa-apa. Cara ngendi ngono ki coba? Cara ngendi ngono ki Kali coba? wong pengung. Bola bali wong Ketok iki wong durane ora ketok mudeng. iki wong durane ora Dewa gawe aturan neko-nekone Dewa gawe aturan neko-nekone mah dilanggar dhewe ya ngono ki to. Saiki ki jagat ki wis ora ana. Saiki ki jagat ki wis ora ana ketara ora ana. Titik ana ketara ora ana. Sing becik malah didek-idek. Sing ala becik malah disubyo-subyo jagat sing ala disubyo-subyo jagate sing ngene iki. Yen menungsane ora padha wah, Yen menungsane ora arep padha nemoni wah. apa lho lakon iki? Arep nemoni apa Jagat ora arep lakon? nemoni apa iki? Jagat arep nemoni apa? Ora bali wong pengung. Ora bali wong. Ayo lho. Wis, ayo lho. Timbangane Udarasa niki ndang mulih wae. Timbangane Udarasa niki Wis ndang anjene mulih. mulih wis bubar, bubar. Wis anjene mulih. Apa? Bubar. Jagat wis ora Apa? adil ngono wis bubar. Jagat wis ora adil. Ayo bubar. Bubar. Ayo bubar.